Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, tepangaken nami kula Iwan Dharma Prasetyo saking kelas 11 TKJA. Sekolah ing SMK Darul Muqomah. Ing video niki kula badhe maosaken geguritan. Sadurunge kula maosaken geguritan, kula badhe njelasaken napa niku geguritan. Geguritan yaiku karya sastra awujud geguritan basa Jawa saengga narik kawigaten kanggo diwaca. Niku wau penjelasan saking geguritan. Monggo kula badhe maosaken geguritan kang irah-irahan. Cita-citaku. Cita-citaku. Awan dak ngoduru mung arep gayuh cita-citaku. Yen ndak rasa ora ana wektu dinggo senenge diriku. Dinggo senenge atiku. Sinau saben dina tansah manut dawane wong tuaku. Supaya aku dadi bocah pinter. Ing tembe aku bisa mujudake cita-citaku. Bisa mendem jero lan atiku. Mikul dhuwur marang wong tuaku. Bisa mulyakake wong tuaku. Lan utamane bisa bekti marang wong tuaku. Ya mung kanthi cita-cita aku iki bisa semangat sinau, semangat sekolah, lan uga semangat nggayuh cita-citaku lan keinginanku. Niku wau geguritan saking kula. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe.